Tipo ayah mongso utan teko hawa adem fituringan loro turung siap nompo kenyataan kowe disandeng wong liya. Kok iso yo, kok tegel yo, apa salahku neng diluputku wong sing rasa piro koyo aku iki masalah asmoro mung kebagian loro ditinggal lungo alasan raceto merko ngapoti tresno anyar musing liyo Gusti tulung paring ngono ati sing kuat kanggo ngadepi asmoro ukal-ukalan tipe ayah mongso utan teko hawa adem fituringan loro turung siap nopo kenyataan kowe disandeng wong liya. Turung nganti garing loro ne atiku wes mbok tambahi kenyataan kon ngadepi seliramu saiki disandeng wong liya. Tahu nekatku mencintaimu nanging kowe malah milih ngapoti tresno liyane ternyata aku tutu siji-sijine. Tipe ayah mongso utan teko hawa adem fituringan loro turung siap nompo kenyataan kowe disandeng wong liya. Turung nganti garing loro ne atiku uwis mbok tambahi kenyataan kon ngadepi seliramu saiki disandeng wong liya. Malah milih
apa titresno liyane. Ternyata aku tutus siji-sijine.